Saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, patene ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Saniki? Iya. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba mriki. Ini rada jenes lho, Gus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar! Lha ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali kan bisa lali. Yo guys. Wis wis. Barang kula ngaturaken sembah. Sing langsung alon-alon aja kesusu-susu. Anu wae. Sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Bagong ndak tampa. Pangestuku tampanana. Kula cancang pucake ngremi. Bagong, Nun, nek ora iso basa ki rasa basa. Kula cancang pucake ngweni. wo weni to? Weni. Ora remi? Ora. Ngerti kula cancang pucake ngremi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih. Kula cancang pucake ngweni dumawahing wijang. Nah, Rumeketing Werdaya. Saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep. kula nun. Sampun boten kirang prayogi. Sapa ingkang dadi kancamu Bagong? Kula piyambakan mawon sinuwun kula niku cak kendel. Iya. Nggih. Prayoga nunggunmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sami Sinuwun Prabu. Iya, Bang. Nggih. Ponokawan Bagong padha raja sak praptamu. Pengetunipun Sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Wilujeng. Bekti kula konjo Sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun iki nang ya. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penak nanggonmu lungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padhararja sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo. Prayoga nunggunmu ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanana. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Lung. Biasa mawon ah. Kalau sampean gedhe tenan suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Bagong Padhararja sak praptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Iya Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampean mboten rawuh niku anggere ditekani meng kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong Padhararja, ponokan Bagong Padhararja.
Pengetunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa, wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu tamanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula dadaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Selamat tekaku, kowe selamat to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantangku mboten kepanggih. Iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajek. Kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya. Nggih. Sing asik. Beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi sampeyan. Ponokawan Bagong. Kula wonten Jawa sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Maragake matur marang panjenenganing sun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjato sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Nadyan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lair pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro. Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok 7 Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Mergo entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ora percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Mutawatiri le. Mutawatiri pripun, Pak?
Sesuk kuwi ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak. Tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1 sik catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada. Pustaka jaminan utang. Jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karang Kadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya Pegebluk. Neng piye karep omong apa? Niku lho, ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Iye. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 werena Bagong. Bedi gowo Bagong ning Karang Kadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cundhuk kaliyan panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, Dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet sanyet kok. Kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Alek omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanta. Sapa? Ismanta. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanta? Ismanta iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak.
sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nuwun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nuwun sewu. Nadyan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nuwun sewu Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan. Amun nuwun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nuwun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedah ngatos-atos menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar kekiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa Semar saya gadhahi panguwasa Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan menika ingkang kula ajri Yai Prabu. Nuwun sewu kok ana swara rapenak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki Genandara Werkudara. Hus. Ngawur. Oh ya utuh. Ndara Janaka. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ing bakal ketaman pegebluk mongko dadak mbutuhake pusaka 3 ya kuwi tumbak Karawelang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe nanging Semar tekan ana negara Ngamarta kuwi luwih iso dipercaya lah kok dadi kongkonan kowe. Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpang sagonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurwing dat mula kudu ngati-ati. Oke cekak gampange sampean maido karo Semar ha to cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur ha ta ngono ta lho kuwi mung Panyakrabawa nanging rak durung sak tenane to rasaku kanom padune kowe arep nudingi karo Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka 3 Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3 Semar kepengin luwih saka derajat batur ngono wae rasa dadak tau beng-bengke Bagong sing sabar dhisik ora iso sabar aku nek ngene iki ora iso sabar aku Semar dunekke werna-werna kepengin duwe niat sing elek
kepengin duwe niat sing ora prayoga saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lelakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka 3 tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur ora urusan. Wong nesuwi bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman liwat ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titakon, dadi titak kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Aku mulih omong bapak tenan. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Lah kok Sinuwun Darawati kok cubriya karo bapak. Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke Taman Pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat bangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, alah bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumbo dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbah aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis nek menah luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman wae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Darawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Ora tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki? Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, kuwi arep endi? Ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Darawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon merga dialang-alangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Nurut dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel.
Terus nek kula nekat bali tak jotosi. ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethaki. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wes dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Lah niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara iki rasah didawake. Kowe nang kene wae rasane ndi-ndi. Nang kene wae rasane sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampungke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Yen ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Sencaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godha wesi kuning, kula blas ora ndek pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani. Nek gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Setyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng wangsul ajeng matur bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampean niku baparibasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Sencaki niku yen menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wutang etung lintang ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampean durene glundungi wedi memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Wis bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai kula ajeng mulai rasa mulai kula ajeng mulai yes. Kok tegel ya kataku. Asem mok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti iki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung garing ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wes modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Wadul bapakmu dis.
Iki tangane saya gede. Mudar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul Bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang payung Tunggul Naga pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna ati kula lara Bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh terus Ambareng niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulane niku cegat Ndara Sencaki. lho Paman Sencaki Anu nggih. ngopo Paman Sencaki Nyegat kula ra entuk bali. Ning kula pengen bali. terus Diantel sirah kula. Dis ngoten. Asem kok. Ora siap kula. lho nek siap wani po Ah ora. wong ora wani kok dadak siap barang ora Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. terus piye Lah terus sampean niki ajeng napa? Menging kula bali. ora aku mrene iki aku untuk dawe bapak Bapak sapa? lho bapakku Bapakmu sapa e? lho iki tak tonyo lho malah ora bosok Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara Wah, Bapak Werkudara ngendika pripun? Antasena kowe aja nganti wani karo Bagong kowe aja nyikara Bagong ning Bagong kae tau tate ngudang aku momong aku malah nek perlu Bagong kae wangono mergo niate Bagong kae suci niate Semar ki ya suci ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara ngono Ndara Werkudara ngendika ngono? iya Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti arambe ati kula. lah iya mula aku kon ngewangi karo kowe Ah, nek ngoten nika Sencaki nika mang jotosi. kose nek aku jotosi majelis Setyaki aku wani ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun Lah terus kowe maju meneh papakno majelis Setyaki kowe iki ora edan to? lho kok malah ngono iki dan Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas kena mabruk. Kula madhep mriku diantel cengal kula dis. Kula niku pun ajeng mlayu kok maju meneh samane mriku to. seto matane ora mendono-mendono ngono kuwi kowe maju meneh tak ewangi Lah iya, wis genah. Terus lek ngewangi piye? Nek kula tekan rika wis mati, piye ya? Iki nek dienggo nek omong ki. ngene to kowe maju sik ning aku tak manggon ning awakmu Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. ora ning awakmu ora ning omahmu ora ning manggon ning awakmu kuwi Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngardingke kowe, ha ta? Ora iya wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora saiki kowe tak angslupi angslupi pripun? kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu nek kowe tak nggoni kowe diantem ora krasa lara pate ra iso mati kowe iso apa-apa wae kowe digdaya Nane tenan ora ngapusi lho iki ora serius lho iya serius carane ngamot ambegan aku tak mlebu ning awakmu saniki iya metu pundi metu cangkem ora sedeng metu pundi metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki Nira rada jenes lho Hus wegah aku kowe ngamot ambegan ngesane iki wis aku tak mlebu ning awakmu ya Yen aku wis mlebu ning awakmu kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya kowe diantem ora ngrasake lara kowe dipateni ra iso mati aku tak mlebu ning awakmu kowe dadi wong digdaya Mbah Slamodar lek ngampet ket mau omong wae ora oh ya lali ya lali tak bisa lali yo guys wis
tiba kantep Bayu Atmaja ngeling ana risang Satya Wiratama wis kong wis aku wis mlebu nanti kepentut mpun mlebu wis lho wedian teng awakku lho ora mbrenjul ya iya padahal sampean gagah kula cendhik lho aku rak badan sukma nganggo panglemunan oh mekaten iya naming kowe diantem mak Trisni iki ra ngrasake lara tenane tenan ngopo ndasku ajeblaske lemah sik ternyata ora krasa edan gleleng iki sayo sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wontengan kene aku mau sia-sia karo aku terus keluwihan liyane napa nih keluwihan liyane napa keluwihan liyane sakarmu karo ngopo-ngopo iso mabur iso tenane iso nek mabur carane sikile gedruke lemah ping 3 engko terus iso mabur asli iya niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3 weh yo tenan asem kok wah wis gleleng tenan iki suah ngendi-endi ketok golek kamar mandi sing ra ono gendrenge wah ngandel ora waduh wah aku nek ora duculi ngono kae iki kisra nang pikiran wah bajigur tuwa bareng dangak untune entek wis waduh edan gejlike pirang-pirang nek medun pripun iki ya mengkari medun ngono wae niat ati medun oh nggih dun landing ya wah guys iki nek kula tak bali mawon lho kok bali piye arep tak pamerke bojo kula kae dirampungi sik oh nggih ambles bumi kaya sampean ya iso carane ngampet ambegan terus ngletak ngono wae ora bablas weh ngenek gejeglok ayo tratapan ndarantosene iki sok ngapusi ku nek ngletak duok ngono ra ya menjoto ora wis to yakin wae weh lah tenan waduh oh ya mung peteng ora ana apa-apa ora ana wong dodol rokok barang iki wae lah waduh telone gede-gede tenan iki ya apik aku ambles bumi nggawa karung telone tak panen nang jron bumi sesuk nek do panen mung kari gagang tok aja mesake among tani among kisma Yong wah bajigur nabak sapi teng neranise wis weh lah sarean iki kuburan ketok iki lho iki kok madhep ngetan wedi ya ben omong-omongan ro jejere ya nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki wah iki ana sik gari balung tok wah ana sing sik wuto iki wedok kumpung meneng wae mau rapek jedelah ya mabur medun meneh ambles bumi
Jedel meneh. Mapur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae to. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu mudhar kowe tiba. Aja, ndak rantasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medun, guys. Gek dirampunge pakaryane. Ayo. Amo Suramrata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewak-ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok neng kene. Wong iki aja sok sumbar. Hah? Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane. Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Hah? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sentyaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel karo Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno. Godho wesi kuning. Keprun ndasku. Nang nganti aku cilik sambat gedhe nglekar sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sentyaki, aku ya anak Semar. Semar iki dewa Wijawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar. Lihatlah. Tontonen aja kedep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene deng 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 deng. Aku mabur Sentyaki. Elok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok ora kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong. Gilani katidayan. Nun sewu nggih. Paman garba ruji wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama ladeng, duk bis sama kubis. Ayo, Sentyaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat. Kowe Gatut Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasan ana sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbane aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa?
Ngendel kira iso mabur Sawangan. Edan ra wedi. Medun. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngece we. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asem ira wedi. Jedul. Mabur langsung ambles. Langsung jedul. Waduh cilaka iki. Kok kita kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu, neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina, manut tau Gatut Kaca. Wajit. Waduh. Aduh. Mati aku aduh. Wis kerekoso iki. Apa ora aku? Aduh. Minta ampun Gatut Kaca. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta, Bagong tak pancap pundak tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati teling aku. Aduh. Kiai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatut Kaca tak akoni. Aku kleru ning anakmu ya kleru gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura paripaksa aku tegel karo kowe Bagong. Asem akeh semute to kene iki. Kene karo wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mung cokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mungsu aku legane ngati. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatut Kaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora.
Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lha iki piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sinchan wis metu. Sinchan jasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir. Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndrawati tak wanenane ku, tak jajali Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Yo sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndrawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali ning omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo ning omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Limasada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges sapa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulosara karo Kakang Antarsena, Kakang Garukaca lan Mak Jlik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karang Kadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya isar budal ning Karang Kadempel. Lah Siwa Ndrawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndrawati. Mane kowe melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndrawati? Ya wis aku melu Dimas Antarsena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe anu rasa kali kula to? Ora Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karang Kadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh Kang. Kabeh wis katon padhang. Nggih. Wis kowe bali yo. Ana nek mulai seneni bapak. Lho kok seneni bapak mergane Kula ora nggawa pusaka 3. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Aku ngerti niate kakekne Semar kuwi pancen suci lahir batin. Anu nggih. Mula kowe tak kandhani ya. Pusaka 3 mau sejatine ora pusaka bain-bain, nanging pusaka mau kedadian saka Nalindra ingkang sekti Mahabara. Mula pusaka 3 mau panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Nggih. Lah kuwi sawangen saiki. Pusaka 3 kuwi ning mburimu ngetuti laku jantramu Bagong. Masa tenan aku ora goro. Udus. Wedian. Niki napa mbiyen kedadian saka menungsa? Iya. Menungsa kabeh tur Nalindra kabeh. Wah, mula kok dong karo karepe Bagong. Niki napa tumbak karo welang. Sing niku payung tunggul naga. Kok kaya gada lagi mingkup. Oh. Kuwi nek digarke ya iso. Oh nggih.
Sing kaya layang tanpa tulisan iki. Pustaka Jamus Miang Jimat kelima Sada. Ora saben wong iso nyekel kuwi ya. Nggih. Bejo kowe iso nyekel kuwi, aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Kemarang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel bantu karo bapakmu, Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih, Daratasena. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya, Gong. Nggih, matur sembah nuwun. Sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kang kuwitiran ing asta kang kumitiran ing asta jagat wasaning Bathara Arjuna wonten maring adhawuh saka pangrasaning pun Kakang apa kang dadi niating Kakang Semar mau sayekti ora mau mligi kepengin ndandani negara Ngamarta. Ing ngaturing Kyai Semar ngendikake yen ta ora suwe negara Ngamarta bakal ketepan pegebluk. Bisa birat saka pegebluk mau yen ta Kyai Semar mboyong pustaka Jamus Lima Sada tumbak Karawalang lan payung Tunggul Naga kasinggihan mekaten. Nanging saka pangiraku kok ana niat liyane dene Kakang Semar kok mboyong pusaka telu mau. Koko Prabu sampun ngantos nggadahi panyokra bawa ingkang boten kalian Kakang Nayantaka. Kula ngertos pambeganing Kakang Semar Badranaya. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe tak kanthi nang kene iki mung bakal tak tanting kowe percaya aku apa percaya Kakang Semar? Wis menawa gage wangsulan. Inggih. Inggih piye? Inggih. Ora usah dadak kowe wedi. Kowe percaya Nata Ndarawati apa percaya Kakang Semar? Yen kowe percaya Kakang Semar gage, saiki kowe nyangka Karang Kadempel. Nang yen mengkono niat liyane Kakang Semar nggone kedunungan pusaka mau, kowe aja nutuh pun Kakang lho. Ning yen kowe melu Nata Ndarawati, ayo ta bebarengan dina samengko njugarake niating Semar nggone bakal nampa pusaka telu. Sartane bakal dandan-dandan negara Ngamarta. Dicoba lahir batine apa pancen kepara nyata niate kuwi mligi niat bakal gawe tentrem ing Ngamarta apa pancen kesasapan niat liyane Janaka ing Kresna Senayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning astaning asta lajeng kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu. Dene mekaten pangandika paduka Janaka kula wonten paring adhawuh. Tunggunen ning kene. Aku tak golek Pintasraya supaya samengko nggone bakal njugarake karepaning Kyai Semar bakal saya kuat lan saya kukuh bakuh niating Nata Ndarawati. Kula sumanggaken aja lunga lho Janaka, mboten Koko Prabu kula tenggo wonten mriki.
Rasul
Sinowati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ambraganggeng awita denceng-dencengan Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra kencang warudaya pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Pramidi mila kayiwangan kalos benter sumuk sundul ngawiyat mboten pangling menika titah pujangkara ingkang sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun Kakang dalah menika kadidene Kresna menapa ta sababipun dene Narayana sowan mongko tanpa tinimbalan tumunten katimbalana di wigatosipun menapa? Lah kok kadingaren Kresna sowan ngabiyantara Rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kasinggihan Kakang Narada mugi kasekecakno anggen jenengan ndika lenggah. Lha nggih sampun boten kirang prayogi. Kresna padha rejo sak pramta kita. Nggih, Pukulun. Tansah pinanganing kawidadan ing sambikala swanipun ingkang wayah pun Kresna. Kemareng kula ngaturaken sembah. Sumenging mabekti kula kunjuk. Iya. Kula tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu wonten menapa marang jeneng para kula Narayana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Ingkang sabanjure ana parigawe apa dene jeneng kita sowan ngabiyantara ning ngarsa ulun. Mula diage matur marang panjenengan ulun Kresna. Ingkang sepisan kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndungkap angka kalih Pukulun. Kalih-kalih menapa estunipun kula namung badhe nanjihaken dhateng kamontranipun Kakang Semar. Ingkang sekawit utusan kelawan atmajanipun Bagong supados samboyong pusaka Ngamarta III. Inggih menika tumbak Kara Welang payung tunggu naga tuwin pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wonten aturipun Bagong sampun terwaca bilih Kiai Semar nampi sasmita bilih negari Ngamarta badhe ketaman pegebluk satemah kathah korban. Ingkang mapan wonten negari Ngamarta tumunten Kakang Semar Nedyaambirat pegebluk menika kala wau sarana nyuwun ngampil pustaka utawi pusaka ketiga negari Ngamarta. Nadyan para Pandhawa lair batos maringaken pusaka menika kala wau nanging nuwun sewu radi gotang petanganipun ingkang wayah pun Kresna krana ngemuti Semar menika mapanipun wonten ing jagat tegesipun tasih kasalira wadak. Jernaminipun titah ingkang tasih kasalira wadak menika kedunungan ina lali salah apes kelawan mati. Mila kuwatir raos sing manahipun ingkang wayah pun Kresna. Mbok menawi wonten niat sanesipun kejawi badhe ngremaken pagebluk kula kuwatos menawi wonten niat sanesipun Kyai Semar anggenipun badhe kedunungan derajat pangkat sarana ngukup pusaka Ngamarta III menika kala wau Pukulun sesembahan kula. Kagiat risang kapirang urin angkul kinempit kampit dosang reknaning bawana Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Ismaya ora pisan ora pindho mesti gawe dredah ana ing Madyapada. Niate Kakang Ismaya ing mengkono mau sayekti uga bakal nuwuhake rasa kuwatir penggali kulun Kresna. Yen to nganti Kakang Ismaya kedunungan pusaka katelune, sayekti bakal wuwuh kekuwataning Kakang Semar. Nggone urip ana ing alam padhang,
Mula lamun sak trepe jeneng kita kudu bisa njugarake niating Kakang Semar. Nggone ngukup pusaka tetelu ngamarta tumbak kara welang payung Tungganaga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada. Mekaten Bu Kulun? Iya. Malah niat lan gegayuhan kita nggon kita bakal njugarake Kakang Semar mau sayekti ulun ideni sarta ulun kanteni Betari Durga supaya bebantu marang apa kang dadi ancas gegayuhan kita Narayana. Waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten paringana kula nyuwun pamit menawi sampun pikantuk palelas saking Paduka Hyang Adi Bu Kulun. Kepareng kula badhe miwiti anggiri godha dhateng Kyai Semar. Supados sakmangke sampun kelampahan ngukup pusaka ketiga menika Bu Kulun. Iya suruh titing ati-ati duga-duga digawa. Durga kula mangandika ngadhawuh Bu Kulun. Nderek Kresna wayah ulun bebantu marang Botri Poting Nata Ndrawati. Kula nek ngestaken dawuh Bu Kulun nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kekarune. Kresna apa dene kita Durga. Dewa yen nuntuna wong aprang kasangsayan yen nuntuna wong aprang kasangsayan ira wang-wang nuwun sewu lho Di mboten teges kula badhe tumut-tumut perkawis menika namung semanten to. Kula menika kami tuwaning kayiwangan menawi wonten barang ingkang bingkong wajib kula jejegaken menawi barang wonten ingkang boten leres wajib kula leresaken. Menapa ing dados pamothaipun Kresna menika sayektosipun menawi kula tonton mawi netra batin Kresna menika namung meri lan ajrih menawi kaungkulan dening Kakang Semar. Mila lajeng damel-damel perkawis Kakang Rada kula sampun mangertos namung semantena kula boten badhe andhuwa keparengipun Kresna. Milah niatipun Narayana sabab menawi mekaten kula damel gelanipun anak kula piyambak jeneng Kresna menika titising Wisnu. Kula samangke dipun tonton kemawon. Sinten ingkang leres ugi badhe dipun leresaken, sinten ing lepat tertentu badhe ngundhuh poing pakarti. Alah nggih. Kula kok mboten ndungkap dhateng kepareng Paduka. Monggo sinambi nganglang jagat dipun titipriksa kawontenanipun lampan wonten karang kadempal. Oh nggih monggo Di kula dherekaken monggo Kakang Rada sarengan Kanjeng Rayi. Nggih monggo. Kresna sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumiteraning asta kang kumiteraning asta Arjuna wonten maring adhawuh
Nyata sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wis ngideni kawan karsaning pun Kakang Parambaduka. Mula wektu dina iki ayo gawe srana supaya Kakang Semar aja kasembatan muka pusaka 3. Koko Prabu menapa mboten sae wis ta ora sandadak kakehan gunem tanpa guna. Yen Siadi ora manut karo pun Kakang, Siadi arep manut karo sapa? Marata coba pikiran. Narayana karo Permadi ora iso pisah. Nganti tekan saiki Janaka karo Kresna kuwi ora iso dipisahake. Loro-loro ning atunggal. Kaya godhong suruh lumah kelawan krupian dineluse jerupane greget tunggal rasane. Mula apa kang dadi karsaning pun Kakang Siadi kudu ngrajongi. Lajeng kepareng Paduka. Wis to. Pun Kakang niat ora wujud nata Ndrawati mengko Siadi ya ora wujud satriya Madukara. Kanthi cara mangkono gampang ngene bakal Giri Goda katentremaning Semar Badra ning Karang Kadempel. Oh inggih, kula kantun nderekke mawon Koko Prabu. To Yayi dadine Siadi kuwi pancen lahir batin karo pun Kakang. Inggih Koko Prabu kula namung nderek kersa Paduka. Ayo nganggo jeneng sapa wae sakarepmu dicaketi Karang Kadempel. Aja nganti Semar kelakon ngukup pusaka teliyan perlu digiri Goda piye carane. Ayo Kakang tak derekake. Ayo Yayi. Pandhawa tata Kati Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Ladal Ibu Bathari kula ingkang abdi pun Jaramaya Cemadung dawuh kula pun maling raga Cemadung dawuh. Kula pun maling sukma Cemadung dawuh. Tobat anak-anakku kabeh berkasaan jim setan mriprayangan. Lho Banaspati kleng-kleng balo ngatandak. Kabeh ora tak wiji mbaka siji pengarepamu ya kuwi Jaramaya. Wonten dawuh. Entuk pailang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Nalika semana nata Ndrawati sowan kepengin Giri Goda marang ancas gayuhaning Semar. Waktu dina iki pasang Yogya katuju ing ngenu. Dene aku entuk palilah melu Giri Goda marang uripe Semar lan sakabeh para padukuhan Karang Kadempel. Nggih. Kabeh budal menyang Karang Kadempel. Susupana jiwaning kawula sak Karang Kadempel supaya mangro panembahe. Mangro tingale aja nganti tumindak ing becik nanging gawe tumindak ing ngala. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangkatipun para wadyabala minjang menapa ora ketang sing mobol tralintang tumila mangkat dina iki ya Jaramaya kanthi wadyabala sakake-akehe lho niki.
Nyuwun pamit masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaramaya maling raga maling sukma.